Tapi untuk ilmu-ilmu yang selain ilmu mukasafah, mungkin orang yang senang dunia itu masih mendapatkan. Itu yang dimaksud waqad yatahaqqaqu bisa iril ulum. Wa aqallu uqubatiman utawi luwe sithik-sithike siksane wong. Cara gampangane siksaan sing paling ringan. Yungkiru kang ingkari sapa man. Yungkiru kang ingkari kono sapa man hu ing ilmul mukasafah Allah yurzaqa. Iku arep yen to ora den paringi kono sapa man. Allah yurzaqa iku arep yen to ora den paringi sapa man minhu saking ilmul mukasafah sayan ing babar blas. Intine wong kok sampai ngingkari onone ilmul mukasafah, maka sanksi paling minim
paling rendah adalah dia tidak diberi ilmu mukasafah sama sekali ya. Iku siksaan sing paling ringan. Pun nggih iki nerusno kaitane wong nek pengen duweni ilmu mukasafah. Ya, nanti setelah ini kemudian sampean dijelasno ilmu mukasafah itu nanti apa saja. Ya, dan mayoritas rata-rata dari kita itu ya 0% kaitannya dengan ilmu apa? Mukasafah ya. Mangke. Jadi iki kriteriane wong sing ning kono ora untuk ilmu mukasafah. Mangkana muhibban lid dunya. Wong kok sampai seneng dunya. Nggih, kaya kelakuan kita, kaya mental kita itu mesti seneng dunya. Itu ancamannya adalah lam yatahaqqaq bihi. Artinya lam yatahaqqaq bihi berarti piyambake boten angsal ilmu mukasafah. Nggih. Karena mbok piye-piye ilmu mukasafah itu nanti akan bertentangan dengan sifatnya hati seseorang yang cinta dengan dunia. Mulane wong kok sampai seneng ning gone donya, maka dipastikan tidak akan mendapatkan ilmu mukasafah. Jadi mulane sampean ya aja seneng donya. Sampeyan ngalap donya monggo, tapi aja sampai seneng donya. Sing kedua, au musirran alal hawa utawa wong sing ndlurung terus tumerus nuruti kesenengane nafsu. Itu juga mendapatkan sanksi, tidak mungkin akan mendapatkan ilmu mukasafah. Kemudian waqat yatahaqqaqu bisairil. Akan tetapi untuk ilmu-ilmu yang selain ilmu mukasafah, orang yang cinta dunia masih ada kesempatan mendapatkan ilmu tersebut. Apalagi ilmu-ilmu yang nuansanya adalah duniawi. Wong kok seneng dunya, kon jelasno ilmu dunia ya banget fahami. Ya, itu yang dimaksud waqat yatahaqqaqu bisairil ulum. Untuk ilmu-ilmu yang selain ilmu mukasafah, orang yang cinta dunia masih potensi mendapatkan ilmu. Tapi kalau yang berkaitan dengan ilmu mukasafah, wong kok sampai seneng dunia, ojo arep-arep untuk ngelmu mukasafah. Karena gini ya, wong kok sampai seneng dunia itu kriminal, seneng tak itu kriminal. Durung tok ya, durung apa? Untuk itu sudah kriminal. Kenapa dikatakan kriminal? Karena gini, Kanjeng Nabi nanti ngendikake hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Seneng dunia kuwi adalah sumber setiap kesalahan. Sumber dari setiap kemaksiatan yang kita lakukan itu gara-gara kita senang dunia. Tapi ojo salah paham ya, kok terus sampai ora gelem sugih ya ojo. Nggih ora, nggih keliru nang. Saya ini hanya menjelaskan tentang seneng dunia itu adalah ra'su kulli khati'atin. Seneng dunia itu adalah pusat pangkal dari setiap kesalahan. Iku nek sampai seneng dunia. Kenapa bisa demikian? Karena gini, dalam hadis yang lain, ya, dalam hadis yang lain itu disebutkan adalah ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullah wa aliman wa muta'aliman. Atau kama qala Rasulullah. Jadi Rasulullah itu sudah menstatuskan dunia itu adalah sesuatu yang mendapatkan laknat. Artinya mendapatkan laknat adalah sesuatu yang jauh dari rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau sesuatu itu sudah jauh dari rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, ngelakoni kesalahan menjadi sumber kesalahan itu sangat wajar. Wong adoh sangka rahmate Allah, adoh sangka pertolongane Allah. Kita bisa melakukan ibadah, bisa melakukan amal soleh itu karena memang murni rahmati pangeran, murni pertolongane pangeran. Sedangkan dunia itu adalah sesuatu yang jauh dari rahmatnya Allah, jauh dari pertolongannya Allah. Sedangkan kita uber-uber, wong perkara sing adoh sangka pangeran malah kita apa? Uber-uber. Itu kan aneh ya. Jadi perkara sing ngedono kita semakin jauh ning gone pangeran malah kita uber-uber.
Sehingga ketika kita jauh saka pangeran, melakukan kesalahan ya banget wajare. Apa meneh mentale pancen mental al insan makhlul khotawan nisan. Yang namanya manusia itu adalah tempat kesalahan dan lalai. Wah, tambah kriminal double itu. Wis mentale mental salah terus sing senengi tek salah sisan. Nggih. Jadi sampean kalau melihat dunia itu silakan monggo, tapi yang jelas ojo sampai atiku manggon ning gone atine kita. Nggih. Karena yang dikritik oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah senengi. Kadang ono wong duweni duit akeh, tapi kadang atine belas ora seneng donya yo. Kadang ono wong ora duweni duit belas, tapi senengi donya ora kaprakan. Nggih, spol-polan kok. Sampai duite tanggane ku apal. Gara-gara ngitung duite dhewe ora duwe duit yo. Aku nek ngitung duite tanggane nggih. Wis dadi sampeyan duweni donya monggo, tapi aja sampai sampeyan seneng ning gone donya. Karena sekali sampeyan seneng ning gone donya, maka dipastikan itu adalah sumber kesalahan sampeyan, sumber kriminal sampeyan. Disampaikan oleh sebagian ulama, beliau mengatakan kelezatan yang kita nikmati di dunia itu mesti ono payahe. Kelezatan, ya, kelezatan yang kita nikmati dari dunia itu mesti ono payahe. Nisbate sampean pengen mangan enak ora duwe duit kerja dhisik, nggih sedina kerja ketok kok durung nyucuk sisuke ya kerja meneh akhire nyucuk lagi mangan enak. Mangan enak 5 menit tatas. Nggih. Dadi akeh kosone daripada apa? Nikmate. Jadi ulama itu tidak memungkiri bahwa di dunia itu ada kelezatan, tapi kelezatan yang kita rasakan dari dunia itu mesti kecampuran payah, ya? Mesti kecampuran payah. Lah repote kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang disampaikan oleh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad, dunia itu intine pada dua hal. Ya. Jadi ad-dunya isnani wala salisalahuma. Dunia itu loro tok. Dan tidak ada yang ketiga. Satu yaitu kaitannya karo almal bondo, yang kedua kaitannya karo pangkat. Pangkat itu jangan sampai artikan kemudian jadi pejabat tok boten nggih. Semisal aku ngaji tak niati supaya sing seneng aku akeh. Iki termasuk aljah. Jadi ampun disalahpahami kemudian pangkat jadi bupati, jadi camat, jadi DPR apa boten. Sampeyan loyal ning gone masyarakat, tapi supaya sampeyan ku tik senengi wong akeh. Yo, tik puji-puji wong akeh. Pancen krenteke atine sampeyan kaya ngono. Lah itu berarti sampeyan seneng apa? Pangkat. Meskipun sampeyan secara formal mungkin orang duweni jabatan dadi petinggi, orang duweni jabatan dadi bayan, orang duweni jabatan dadi camat. Tapi nek krenteke sampeyan dari awal kaya ngono iku jenenge seneng pangkat. Lah donya iku intine mau loro kuwi tok, siji bondo, loro pangkat. Nggih, siji bondo loro pangkat. Disebutkan oleh sebagian habaib beliau ngendikano fil khirsi alal mal halakuddin. Sampai kok ambisi tenanan nggih. Golek bondo, nggih. Wes pokoke ambisi aku kudu entuk duit. Itu nanti dampaknya adalah agamane sampean sing rusak. Lah iya sampean kerja tiap dino sampean lakoni, tapi kadang salat itu ora kepenan. Iku berarti nuduno sampean terlalu ambisi pengen memperoleh harta, tapi salatnya sampai mboten apa? Kepenan. Padahal cara zaman kuno kita itu sering tek wasiati wong tua-tua nisbate duweni duit, duweni bondo iku gawe sangu ibadah. Wong jenenge wong sangu sak cukupe. Ora kabeh sak omate gawa kabeh. Wong jenenge napa? Sangu. Tapi faktanya kadang kita melakukan yang sebaliknya. Jadi nek pas orang duweni duit, salate sregep. Ya. Gentuk napa? Duit. Baru wis entuk duit ternyata salat titik lalek. Iki jenenge istilah ngibadah gawe sangu golek dunya. Ora kok dunya gawe sangu golek napa? Ibadah. Nggih. Wis, dadi nek dawuhna kalian sebagian habaib fil khirsi alal mal halakuddin. Sampai nek ngungsing golek duit tenanan, itu nanti yang rusak adalah agama sampean. Mulane kadang ono wong sampai ora ngopeni salate, ora ngopeni posone, gara-gara wedi ora duweni duit. Lah ora ono jarah kemudian
ana wong kelangan duit demi napa salate ora ana nggih. Kemudian dilanjutkan wa fil khirsi alal jah halakul mal waddin. Tapi nek sampean ngungseng ambisi pengen memperoleh sebuah jabatan, itu yang rusak dua. Satu, duitnya sampean yo entek. Lah iya, ana amplopan tek tulisi tek omongi iki lho sedekah kanggo sesuk pas coblosan. Iku ra yo entek-entek duit tak golek napa? Jabatan. Tapi di samping kuwi ada kerusakan yang kedua yaitu agama. Agama sampean yo rusak total. Bahkan bukan hanya merusak, ngerusak. Jadi sing kena imbas eleke sampean nguber-nguber pangkat itu bukan hanya pribadine sampean tok, tapi kadang masyarakat yo dadi korban sisan. Ketoke yo enak, ketoke apa? Ya enak. Tapi iku hakikate napa? Ngerusak. Mulane tik dawuh kalian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok ben ning gone akhir zaman iku wong wis ora patek peduli harta yang diambil itu min halalin amin haramin. Wis sampean saiki wis ngunangi wong ku kon bedakno perkara sing halal kalau sing haram iku wis kangelan. Wis iku fakta. Kadang ana wong wis ngerti nek iku haram tapi gaya micek. Ya, wis jelas ngerti iku haram, tapi gayane gaya micek gaya tompo wae. Ya Allah, ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wis iki dawuh habaib, iku waliun min auliya, jadi mesti bener iki. Dadi nek sampean ku ngungseng ambisi tenanan pengen memperoleh harta, yang rusak iku agamane sampean. Sedangkan kalau yang sampean cari, nggih, sampean senengi tenanan, sampean upayakan tenanan itu adalah sebuah pangkat, yang rusak satu adalah harta, yang kedua adalah agamane sampean. Padahal kalau kita baca sejarah para sahabat itu tidak seperti itu. Ya, tidak seperti itu. Salafuna soleh itu sebaliknya. Jadi harta itu rusak gak popo, tapi sing penting agama tetap dicekeli. Satu contoh diantaranya, bahkan bukan hanya harta tok, bukan hanya pangkat tok, yang dipertaruhkan bahkan sekelas nyawa. Contoh diantaranya adalah Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah itu seorang budak piyambake mlebet Islam tanpa sepengetahuan majikannya, tanpa sepengetahuan sayyidnya. Lah sayyidnya Bilal bin Rabah pada saat itu adalah musuh bebuyutannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lambat laun ternyata akhirnya Islami Bilal itu konangan. Asli Islami Bilal itu konangan. Akhirnya Bilal bin Rabah itu disiksa oleh majikannya, disiksa oleh sayyidnya. Jadi nek awan ku tek gawa ning gone wis cara gampangane ya ora-ora dhuwure tek berki watu nek ide-ide saka dhuwur. Iku sayyite mau ngomong ini tok. Awakmu kudu metu saka agamane Muhammad, tur ya kudu wani misuhi kanjeng Nabi Muhammad. Tapi yang diucapkan oleh Bilal bin Rabah cuma satu, yaitu ahad Tuhan Maha Satu, Tuhan Maha Satu. Itu tok. Jadi bahkan taruhannya adalah nyawa. Tapi kan untuk mempertahankan agamanya. Orang kembar saiki agama nomor loro, nomor telu, penting duitnya akeh duweni napa pangkat wis repot kabeh. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kalau kita berbicara tentang sejarah Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq itu orang kaya. Kekayaannya sudah diakui. Jadi bisa dikatakan khulafaur rasyidin itu yang tiga kaya. Abu Bakar ya sugih, Sayyidina Umar ya sugih, Sayyidina Utsman ya sugih, sing fakir Sayyidina Ali. Tapi Sayyidina Abu Bakar pada akhirnya beliau itu fakir. Sampai diberi status oleh para ulama, fakirnya Sayyidina Abu Bakar itu fakruh tiarin, fakir pilihan. Okay. Dalam standar ulama itu kan ada dua, fakir kono kalane pancen milih fakir, kita memang milih fakir, tapi kadang ada fakir itu memang keadaannya memang ya fakir, bukan kok gara-gara awal mulanya itu kaya kemudian jadi fakir, betul. Memang keadaannya fakir, orang iso sugih pancen, rai-rai fakir pancen. Dadi ono fakruh tiarin, ono fakruh tirorin.
Fakruh tiarin artinya memang fakirnya itu pilihan. Orang pengen sugih. Kayak sekelas Rasulullah itu umpama fakir, umpama miskin, ya miskinnya pancen miskin pilihan. Umpama sugih banget isone. Kayak Abu Bakar, nggih sami. Wong saudagar kaya. Kemudian untuk memperjuangkan agama Islam, untuk melindungi Rasulullah, hartanya entek-entekan gawe perjuangan Islam. Akhirnya fakir. Lha iku fakir pilihan pancen. Lah nek kaya kita-kita iku ternyata fakir, iku pancen darurat. Umpama kon milih, sampean milih sugih ta fakir, tetep cepet-cepetan milih sugih. Asline ora usah wae pilihan, delok raine wis ketok, pengen sugih lho ya. Wes ya. Jadi itu ini cerita sahabat di mana beliau itu rela menghabiskan hartanya, rela kehilangan nyawanya demi memperjuangkan agama. Zaman akhir kuwi kuali. Agama rusak ora kaprah, tapi napa? Sing penting duit akeh. Sing penting duweni napa? Pangkat ya. Mulane hati-hati ya. Cara dawuh Sayyid Abdul bin Alawil Haddad beliau ngendikane ad-dunya isnani, sing pertama yaiku mal bondo, sing kedua adalah pangkat. Nggih. Pangkat ya. Lah pangkat kok aja sampean artikan formal nggih. Pangkat ya semisal aku umpama ngaji, niatku kok golek muhibbin itu sudah keliru. Nggih. Mulane repot sampean kareng ngrungokno tok. Nggih. Ya cara gampangane ngene, umpama sampean mangkat ngaji, tujuane gente komentari wong. Wah, wongku apik jam. Biyen koyo ngono saiki wis sregep ngaji lah. Gente komentari apik koyo ngono, niate pancen wis koyo ngono. Iku namanya hubul jah, seneng pangkat gitu. Jadi pangkat di sini bukan kemudian yang formal-formal kayak presiden, menteri dan seterusnya mboten nggih. Mboten. Tapi yang jelas gini nggih, iki kaitannya karo hubud dunya. Pancen setiap umat itu nggadahi jatah fitnah piyambak-piyambak. Setiap umat mulai zaman Nabi Adam ila yaumil qiyamah iku pancen nggadahi jatah fitnah. Mulane Kanjeng Nabi itu sering ngendikakno di antaranya adalah Allahumma inni a'udzubika min fitnatil mahya wa min fitnatil mamat wa min fitnati masihid dajjal. Iki sekelas Rasulullah. Ya karena memang setiap umat mulai Nabi Adam ila yaumil kiamat itu untuk jatah coba saka pengiran piyambak-piyambak. Bahkan sekelas Rasulullah mengajari kita adalah supaya kita dapat perlindungan dari Allah sangka fitnah dunya, sangka fitnah kehidupan, sangka fitnah kematian, bahkan sangka fitnah masjid dajjal. Padahal kita tahu Rasulullah itu gak ngonangi dajjal. Tapi ternyata Rasulullah yudhonga wa min fitnati masihid dajjal. Iki nuduhno betapa pentingnya kita berdoa kepada Allah supaya selamat sangka fitnah. Bahkan yang tidak disadari oleh kita sebagaimana dalam Al-Qur'an adalah innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sebagian harta yang kita bawa, sebagian anak-anak kita itu adalah fitnah. Mulane hati-hati sampean. Kadang fitnah wong tua iku lewat anak, kadang fitnah kita itu sangka duit kita. Iki tak contohno kaitane sekelas sahabat. Ini tak contoh sampean ora sate fitnah malah marani fitnah aja. Iki sekelas sahabat. Wonten sahabat niku nek mboten lepat asmanipun Sa'labah. Nggih, niku sahabat Kanjeng Nabi. Sa'labah niku memang awal mulane fakir. Nggih, awal mulane fakir. Sowan ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam njaluk tik dongakno supaya bondone akeh. Pertama kali ketika meminta kepada Rasulullah seperti itu, Rasulullah ora kok langsung nanggapi langsung tik dongakno mboten. Tapi tik wejang dhisik. Nggih, tik wejang dhisik. Karena Sa'labah itu adalah seorang sahabat sing sregep ibadah. Memang fakir tapi sregep napa? Ibadah. Piyambake iku gadahi wedhus. Bisa sithik pancen nggih, bisa sithik pancen tergolong fakir. Karena berulang kali minta kepada Rasulullah supaya
bondone iku saya akeh. Akhire didongakno kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumpamane didongakno Kanjeng Nabi, bondone gen akeh. Akhire wedhuse sak labe dadi akeh. Efek nggih, efek dari wedhuse sak laba iku akeh. Itu sak laba semakin hari ibadahnya malah ora patek kepenak. Cara gampangane sing biasane jamaah gara-gara ngopeni wedhus sak ngono akeh, akhire ora jamaah, salat munfaridan. Nggih. Ngono terus. Jadi gara-gara wedhuse akeh, itu ternyata mengakibatkan sak labah ora patek iso ngopeni agamane. Iki sekelas sahabat. Mulane kadang kan ono wong fakir model ngene iku. Wong fakir itu kadang kerenteken ning gone ati, ya Allah muga-muga aku sugih, engko nek sugih aku sregep sedekah. Iku pas waktu fakir. Dadi dongane yo apik. Ya Allah muga-muga kula sugih, engko nek sugih aku iso sedekah. Tapi pada saat dikasih kekayaan, orang mau jaminan sregep sedekah. Malah kadang wis ora gelem ndonga kok. Padahal lagi tewahi nopo? Duit, nggih. Wes iki pokoke fitnah yang pasti kita alami, nggih. Dadi kita untuk jatah fitnah, mulane ning gone hadis iku disebutno likulli ummatin fitnah wa fitnatu ummati alma. Setiap umat itu mesti untuk jatah fitnah sangka Allah Subhanahu wa taala. Lah Kanjeng Nabi ngendikane wa fitnatu ummati almal. Fitnah umatku kuwi dalam urusan harta. Wis mesti koyo ngono lah. Dalam urusan harta, apalagi nuansanya adalah duniawi, itu mesti gaya rebutan. Kenapa? Karena kalau orang itu sudah seneng dunia, seneng bondo, itu pikirannya orang mungkin luas. Mesti pikiran cepet. Efek pikiran cepet itu koyok-koyok. Nek orang rebutan duit, orang untuk jatah duit. Nek orang rebutan duit, koyok-koyok orang untuk jatah duit. Beda nek wong ku ahlul akhirat. Wong ahlul akhirat, pikiran-pikiran akhirat. Mulane nek gone akhirat iku ora ono istilah tukaran. Kenapa? Karena pikiran luas. Di samping pikiran luas pancen jatahe wong ning gone akhirat ku ya ombo-ombo. Tapi nek wong ku ahli dunia, pikirannya dunya tok, pikirannya apa? Dunya. Ana duit mbok sepiro gawe rebutan. Nek ora rebutan ketoke gak seru ketoke ya. Wes iki dawuh Kanjeng Nabi wa fitnatu ummati apa? Almal. Fitnate umatku iku bondo. Ya. Padahal nek cara zaman kuno mboten kaya ngono nggih. Zaman kuno iku piye slamet saka fitnahe duit. Ora kebar saiki malah seneng nabraki fitnah. Terus mana disebutake kalian Kanjeng Nabi walikul li ummatin ijlun wa ijlu ummati ad-dinar wa dirham. Setiap umat itu pasti memiliki sesuatu yang disembah, yang memalingkan orang tersebut adoh saka pangeran. Wa ijlu ummati ad-dinar wa dirham. Nggih. Pedhete nggih. Karena ning gone zamane Bani Israil iku ana sesembahan rupa pedhet. Pedhete cara gamane sesembahane umatku itu pada akhirnya adalah 1 dinar, yang kedua adalah dirham. Intine ya duit meneh. Nggih. Wes pokoke aku nek cerita fitnah iki, cerita nopo? Fitnah. Soale sampean wis nabrak fitnah kabeh gitu. Fitnah rebutan duit ngono. Lah alasannya kadang ya sepele. Lah kok nek ora duwe duit ya susah. Ya sampeyan kuwi nggih nek ning gone hadis disebut man asbaha wa himmatu ad-dunya ja'ala al-faqra baina ainaihi. Orang itu kalau pagi harinya pikirannya kok duit wae nggih, pikirannya dunya tok nggih. Iku justru malah ja'ala al-faqra baina ainaihi. Allah Subhanahu wa taala itu menjadikan sifat fakir koyo-koyo ning gone ngarepe. Artinya kekhawatiran fakir itu mesti ketok-ketokan. Itu yang dimaksud ja'ala al-faqra baina ainaihi. Mulane api-api sampeyan nek esuk iku ya aja turu aja. Subuh ya aja kodok ya. Wis towet semua kodok esuk ya gawe wiridan. Soale mbok piye-piyekno Kanjeng Nabi ku ndongakno Allahumma barik fi bukuri hadil ummah nggih.
Dadi Kanjeng Nabi ndongakno muga-muga wektu isuke umatku iku wektu sing barokah. Lah asline ya gampang, sampai nek pengen entuk dongane Kanjeng Nabi, apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi sampean lakoni. Nggih. Wonten ulama kaya ngene nggih. Wonten ulama ini gak ngunangi Kanjeng Nabi, nggih. Gak ngunangi Kanjeng Nabi. Tapi beliau iku pengen entuk donga saka Kanjeng Nabi. Beliau iku pengen entuk donga saka Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi niku, nggih, Kanjeng Nabi niku nate ndongakno wong sing pas wektu ihram tahallul, nggih, pas cukur ngene lho ya, tahallul. Kanggo wong sing cukur plontos iku tek dongakno kalian Kanjeng Nabi, Allahumma ighfir lil muhallikin. Sebagian riwayat Allahumma arham al muhallikin. Ya, dadi sebagian riwayat ana sing redaksine utawa kata-kata niku ighfir, sebagian redaksi irham. Ya memang beda riwayat, nggih. Kanjeng Nabi ndongakno kanggo wong sing nyukur plontos pas tahallul, mbok haji, mbok umroh, iku tek dongakno Kanjeng Nabi muga-muga untuk maghfirah. Dan doakan Kanjeng Nabi itu 3 kali tahapan. Allahumma ighfir lil muhallikin. Ana sahabat pada saat itu ora cukur plontos. Mau tek gunting tok rambutnya. Ora tek cukur napa? Plontos. Matur ning Kanjeng Nabi, wal muqassirin ya Rasulullah. Lan jenengan dongakno muga-muga wong sing potong rambutnya ya napa untuk maghfirah. Niku Kanjeng Nabi malah ndongakno Allahumma ighfir lil muhallikin. Ya Allah, mugi-mugi jenengan sepuro wong-wong sing cukuran apa plontos, sampai didoakan 3 kali. Setelah didoakan 3 kali baru Kanjeng Nabi ndongakno Allahumma ighfir lil muhallikin. Ya Allah, mugi-mugi lil muqassirin ya. Ya Allah, mugi-mugi jenengan nyepuro wong-wong sing potong rambut. Ora nyukur plontos tapi potong rambut. Itu disiasati oleh ulama. Ulama pengen tuk dongane Kanjeng Nabi tentang maghfirah, beliau iku nek ihram, nggih. Beliau iku napa? Nek ihram, mbok haji, mbok umroh, iku mesti cukur plontos. Kenapa beliau melakukan seperti ini? Tujuannya cuma satu, supaya mendapatkan doane Kanjeng Nabi, Allahumma ighfir lil muhallikin. Karena dalam keterangannya para ulama, meskipun doanya Kanjeng Nabi ku diucapkan oleh Rasulullah pada saat Rasulullah itu masih hidup, tapi doa itu mustamirah, berkelanjutan. Meskipun Kanjeng Nabi sampun kapundhut, tapi doa itu masih berlaku. Sehingga umpama sampean tahun ngarep tek kersane iso haji, boleh lewat bawah tanah monti. Utawa tek kersane pangeran iso umroh lah, tek kersane apa pangeran iso umroh. Engko ning kono kok pas tahallul, pas wayahe cukur rambut, cukur plontos mawon. Eling dawuh Kanjeng Nabi, Allahumma ighfir lil muhallikin. Aku pengen tok dongane Kanjeng Nabi koyo ngono. Lah ngono lho ya, ning gone ati koyo ngono. Ojo kok malah selfie tok. Lepote zaman akhir tempat ibadah ya selfie ora patek ngobani napa? Ibadah ya, sumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Wayun sadulan den tembangake. Wayun sadulan den tembangake ala qaulihi ing atase ucapane Ibnu Nabatah. Ya sing liar. Wardo liman ghaba anka ghaibatahu fadzaka dzambun iqabuhu fi. Wardo lan ridho sira. Wardo lan ridho sira liman marang wong. Goba kang goib kono sapa man kang ora ana sapa man angka saking sira. Ghaibatahu ing ghaibe ing ora anane man. Fadzaka mongko utahe mengkono ghaibatahu ghaibe man dambun iku dosa. Dambun iku dosa ika buhu kang utawi siksane wong fihi iku ing dalem dambin. Fihi iku tetep ing dalem dambin. Besiki kaitane kalian dawuh wa aqallu uqubati man yungkiruhu la yusaqa minhu syai'an. Nggih. Dadi ngene ya. Dadi wong kuwi nek ngingkari sesuatu, sanksi yang paling minim adalah dia tidak dikasih jatah sesuatu tersebut. Ya karena memang tidak ada upaya untuk memperoleh. Ya, tidak ada upaya untuk apa? Memperoleh.
Begitu pula kaitannya dengan siiran wardo liman ghaba angka ghaibatahu fadzaka dambun iqabuhu fi. Jadi kalau ada orang yang tidak hadir, semisal ning gone majelis ilmi, biasanya teko kok piyambake mboten teko. Wis sampeyan sebagai orang yang mengajar, sebagai orang sing ngulang, wis ridakno mawon. Jarno wae. Karena apa? Karena pada hakikatnya itu adalah sebuah kriminal, sebuah dosa yang sanksinya itu dia rasakan sendiri. Jadi umpama si A orang mangkat, mbok piye-piye itu adalah sebuah kriminal yang nanti yang merasakan sanksi adalah dia sendiri. Mulane nisbate bagi kita sebagai orang yang ngulang, kok ono wong kok ora mangkat. Yo jarno mawon. Itu yang dimaksud wardo liman ghaba angka ghaibatan. Yes, yes. Wa huwa utawi ilmul mukasafah. Wa huwa utawi ilmul mukasafah iku ilmu siddiqin, ilmune pira-pira wong kang temen. Wal muqarrabin lan ilmune pira-pira wong kang den pedhekno pengiran. Akni ngersakake sapa ingsun ilmal mukasafati ing ilmul mukasafah. Fawa mongko utawi ilmul mukasafah iku ibaratun iku tembung an-nurin saking nur. An-nurin saking nur, saking cahaya. Yadharu kang pertelo kono apa cahaya fil qalbi ing dalem ati ing datat hirihi ing dalem nalikane nyucekno ati. Ing datat hirihi ing dalem nalikane nyucekno ati. Wa tazkiyatihi lan berseno ati min sifatihi saking pira-pira sifate ati al madmumati kang den paidu. Wis kene iki bahas tentang ilmu mukasafah nggih, dan sampean ngerti. Ilmu mukasafah itu adalah cahaya. Ini adalah sebuah gambaran ya. Ilmu mukasafah itu adalah sebuah cahaya sing metu sangka atine sampeyan pada saat atine sampeyan ku resik sangka sifat-sifat elek. Dadi nek sampeyan nglakoni apik atine sampeyan kok isih duweni sifat pamer, ya aja arep-arep duweni ilmu mukasafah. Karena memang bertentangan. Imam Syafi'i matur ning gone gurune Imam Waqi'. Karena Imam Syafi'i itu pernah mengalami soal hifdzi, apalane elek. Padahal kita kenal Imam Syafi'i itu wong sing apalan. Lah ora apalan piye? Diceritakno pada saat Imam Syafi'i kuwi ngaji ning gurune Imam Malik. Pada saat itu Imam Syafi'i masih cilik. Bisa santri lah, bisa apa? Bisa santri. Ngaji ning Imam Malik. Imam Malik pada saat itu menyampaikan 18 hadis. 18 hadis beserta dengan rawi-rawinya hadis. Itu disampaikan 18 hadis. Seluruh santrinya Imam Malik, murid-muridnya Imam Malik itu semuanya nggawa pena, ya nggawa kertas. Ini cara saiki secara gampangnya ya nggawa pulpen karo nggawa buku lah. Jadi seluruh santrinya itu semuanya nulis kabeh. Ada satu pemuda Imam Syafi'i, ya orang nggawa pulpen, ya orang nggawa kertas. Tapi betul jin. betul jin. Imam Syafi'i itu cukup menggunakan jarinya, tulisnya di telapak tangan. Lah, perilakunya Imam Syafi'i seperti itu ternyata disaksikan oleh Imam Malik. Jadi Imam Malik ngerti, ono bocah ono kelakuannya kayak ngono. Setelah ngaji itu sudah selesai, murid-muridnya Imam Malik bodoh buyaran kabeh, Imam Syafi'i dipanggil kalian Imam Malik. Karena pada saat itu belum kenal, ditakoki. Awakmu tak sama kok ngajimu aneh. Terus jawab paling ngono kan. Kok ketoke apa kok aneh. Nulis kok kaya ngono. Malah dolanan apa? Driji. Terkesan kan apa? Dolanan. Imam Syafi'i matur nggone Imam Malik. Kula wau nggih nyatet ngelmune jenengan. Ngelmu sing jenengan apa? Sampai akhir. Nek mboten percaya cobi jenengan tes ilmu sing jenengan sampekno ning nggonanku. Mangke kula jawab, murid paling nantang guru ya. Akhirnya Imam Malik memerintahkan Imam Syafi'i, coba ulangi 18 hadis yang saya ajarkan tadi. Urut mulai awal sampai akhir. 10
spontan Imam Syafi'i itu menyampaikan hadis tersebut runut tanpa dikurangi satu huruf, tanpa ditambahi. Harokatnya blas ora berubah. Itu kecerdasan Imam Syafi'i seperti itu. Tapi ternyata Imam Syafi'i itu pernah mengalami di mana apalane beliau elek. Berarti yo eleke apalane Imam Syafi'i yo ora kebar apalane gitu aja. Yo apalane kita lali terus gitu. Matur ning gone Imam Waqi', ora apa ya. Matur ning gone gurune yang namanya Imam Waqi', gara-gara apalane elek. Itu ditunjukkan oleh Imam Waqi' fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Imam Waqi' menunjukkan saya, yakni menunjukkan Imam Syafi'i untuk meninggalkan kemaksiatan. Kenapa disuruh untuk meninggalkan apa? Maksiat. Karena Imam Waqi' mengatakan kepadaku wa akhbarani bi annal ilma nur. Yang namanya ilmu itu nur. Cahaya saka Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan wa nuru wahila yuhdalil asi. Wa fi riwayatin la yutalil asi. Sedangkan nure Allah Subhanahu wa taala ora mungkin didokok ning gone atine wong sing maksiat. Dadi nek sampean sering maksiat, yo cara lampu pilih kok rada mati. Kira-kira seperti itu. Lha yo umpama Quran niku langsung didokok ning gone atine sampean, mesti ajur. Atine sampean ati-ati dosa. Lho tenanan iki. Kenapa ya Quran itu ditaruh ning gone atine Kanjeng Nabi? Karena atine Kanjeng Nabi ku api. Dadi Quran sangka Allah Subhanahu wa taala digawa malaikat Jibril langsung didokok ning gone atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan atine Kanjeng Nabi gak rusak. Kenapa? Karena ati paling bersih. Jadi nek sampean pengen ngerti kenapa sampean ora hafal Quran, iku gara-gara atine kita iku bener gak resik. Tedawuh kalian sebagian ulama, pancen makhluk yang ada di dunia ini itu yang paling kuat adalah atine manusia. Di antara dalil yang digunakan ulama tersebut adalah ketika membahas Quran itu diturunkan oleh Allah lewat malaikat Jibril tedoko atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan atine Kanjeng Nabi Muhammad gak rusak. Ya pancen abot ya. Pancen abot. Kadang sampai keringetan. Bahkan Sayyidah Aisyah itu nate pirsa. Sayyidah Aisyah itu nate pirsa Kanjeng Nabi nampa wahyu. Ning gone wektu sing banget anyepe. Itu ketika Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu, itu keringetnya Kanjeng Nabi derudusan. Dan itu disaksikan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Karena abot nampa wahyu abot, ora kok enteng. Enteng nyekel pacul. Mau abot. Sebagian hadis ada yang menceritakan ketika Kanjeng Nabi menerima wahyu, Kanjeng Nabi nate numpak kendaraan sing paling apik. Kendaraan itu nek ditumpaki Kanjeng Nabi kan dadi kuat kabeh. Ojo kok ditumpaki, tek demek Kanjeng Nabi dadi kuat. Lha iku nate Kanjeng Nabi nampa wahyu pas naik kendaraan. Unta pas kuwi. Iku secara perlahan-lahan unta kuwi langsung diprok. Guru-guru abot nampa wahyu. Padahal sing entuk wahyu Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi pas ketepaan ning dhuwure apa? Lah atine Kanjeng Nabi ternyata gak rusak nampa Quran. Kenapa? Karena atine Kanjeng Nabi resik. Padahal Allah Subhanahu wa taala dawuhna ning Al-Qur'an, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khasyi'am mutasaddian min khasyatil." Umpama Quran itu dokok ning gone dhuwur gunung. Ajur. Langsung ajur. Mutasaddian min khasyatil. Padahal gunung sangat gede nih. Mulane ijtihadnya para ulama nate ada yang menyimpulkan bahwa kuat-kuate makhluk sing ana ning gone alam dunya iku sebenarnya atine kita. Iso napa-napa Quran. Lah repote kita kok ora hafal Quran. Hafal Quran ya kulo ya tapi alhamdulillah lah ya hafal Quran. Tapi ku nuduhno bahwa atine iku iso apa? Iso kotor. Nggih. Dadi ning kene ilmu mukasyafah iku nur. Nggih, nur sing ketok ning gone atine sampeyan, tapi kudu resik saka sifat-sifat elek. Lah repote kita itu zaman akhir main sistem tok. Sistem pendidikan seperti ini, sistem pendidikan seperti ini. Tapi sistem yang berkaitan dengan ati, gen nampa ilmu tenanan sama sekali gak diatur.
Padahal ning gone Quran disebutno wattaqullah wa yu'allimukumullah. Engko nek sampean wis bener-bener takwa, iki diantara bisyarah kabar bahagia sangka pangeran kanggo wong sing takwa. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Nek sampean wis bener-bener takwa ning gone pangeran, engko sing ngulang sampean ku langsung Allah. Sing ngowahi ilmu langsung Allah. Dadi nisbate sampean ora belajar, ora sinau, tapi nek atine sampean bener-bener takwa, engko tek wae ilmu sangka pangeran langsung. Lah ilmu mukasafah kemudian diistilahkan yang benih Jawa kadang istilahno ilmu laduni. Dadi wong tok ilmu laduni iku malah berat. Ora malah enteng. Soale standare kanggo ati. Resik sangka sifat pamer ta ora, resik sangka sifat sombong utawa ora. Nek atine sampeyan isih sombong, isih pamer, isih gaya barang, aja arep-arep entuk ilmu apa? Ilmu mukasafah. Ya saya dadi iki kaitane karo ilmu mukasafah iku nur sing ana ning gone atine sampean, nek pas atine sampean iku resik, nggih. Wayang kasifu lan dadi kebuka, dadi jelas, dadi kebuka fi dzalikan nuri ing dalem mengkono-mengkono cahaya umurun apa pira-pira perkara kana kang ana kono sapa wong yasma'u iku krungu kono sapa wong ming qablu saking sadurunge entuk dalikan nur asma'a ing pira-pira jenenge umur. Bayatawa hamu mongko salah cipta kono sapa wong laha keduwe umur ma'aniya ing pira-pira makna mujmalatan kang global ghairu muttadihatin kang ora jelas. Fatat tadihu mongko dadi jelas kono apa umur idza ka ing dalem nalikane mangkono-mangkono entuk nur. Hatta tahsula sehingga hasil apa al ma'rifatu apa ngerti al haqiqiyatu kang bangsa nyata bidatillahi kelawan dati Allah subhanahu wa ta'ala, nggih. Dadi iki kaitane karo nur nggih. Nur yo intine kaitane karo ati soalé ngene nggih. Tek dawuhna nek boten lepat Sayyidina Umar. Sayyidina Umar iku nate ngendikano lisyah sirrun walil murid sirrun akhar. Nggih. Dadi iki dawuh Sayyidina Umar. Guru kuwi nggadahi sir. Kayak di sir ku nek sampean artekno Jawa ya rahasia. Intinya ya yang namanya seorang guru itu mesti nggadai sebuah keistimewaan dari Allah Subhanahu wa taala langsung. Tapi tek dawuhna kalian Sayyidina Umar juga walil murid sirrun akhar. Seorang murid itu juga memiliki sir yang lain yang tidak dimiliki oleh seorang guru. Artinya ini, kadang seorang murid itu mendapatkan ilmu yang dalam pemikiran guru itu sama sekali gak terbayang. Sama sekali gak terbayang. Kadang ono wong sing luwih tuwa juga dianggap sebagai tokoh yang paham tentang agama. Tapi kadang tidak memiliki ilmu yang dimiliki oleh junior. Satu contoh kalau zamane sahabat niku wonten Sayyidina Umar pada saat itu sudah menjadi Amirul Mukminin. Sudah menjadi Amirul Mukminin, nate ngumpulno pejuang-pejuang Badar. Yes, wong-wong tuwa. Nggih, wong pejuang Badar iku Kanjeng Nabi saya gesang, Abu Bakar saya gesang. Iki Abu Bakar wis kapundhut, Kanjeng Nabi wis kapundhut, pemerintahan cekel Sayyidina Umar. Lah pejuang-pejuang Badar itu nate dikumpulno kalian Sayyidina Umar tek dok ning nggone siji majelis. Jadi wis senior-senior tenan. Kemudian setelah pejuang-pejuang Badar itu dikumpulkan di satu majelis, kemudian Sayyidina Umar nyuwun hadirnya Ibnu Abbas. Yang mana pada saat itu Ibnu Abbas banget isih cilike. Sen nom. Ya cara gampangane sahabat-sahabat junior. Sampai pejuang-pejuang Badar iku matur ning gone Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, Ibnu Abbas ini kan enggak selevel dengan kita. Ya, dari sisi umur pancen enggak selevel. Kenapa tidak selevel? Pejuang-pejuang Badar matur ning gone Sayyidina Umar. Saya itu punya anak yang seumuran dengan Ibnu
Abbas. Tapi Sayyidina Umar kan pancen paham tentang keilmuan Ibnu Abbas. Akhirnya setelah semuanya kumpul, begitu pula Ibnu Abbas yang melu kumpul ning ruangan itu, kemudian Sayyidina Umar takok tentang ayat Al-Qur'an, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nanti Mekah itu pasti ditaklukkan oleh Rasulullah. Terjadi Fathu Mekah. Jadi Mekah nanti akan ditaklukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah Mekah itu ditaklukkan oleh Rasulullah, maka orang-orang itu nanti akan masuk Islam bergerombol-gerombol. Jadi rokok siji-siji boten. Tapi langsung sak gerombol masuk Islam, sak gerombol masuk Islam. Dari ayat tersebut itu seluruh sahabat yang kumpul di tempat tersebut ditanya oleh Sayyidina Umar, arti dari ayat ini apa? Ada sahabat yang menjawab, Kanjeng Nabi diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyak istighfar. Karena fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kemudian juga disuruh untuk memperbanyak membaca tasbih. Rata-rata sahabat yang menjadi pejuang Badar itu jawabannya seperti itu. Dan yang terakhir ditanya oleh Sayyidina Umar adalah Ibnu Abbas. Coro sampean piye tentang ayat idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Coro sampean piye tafsirane? Tek jawab kalian Ibnu Abbas, ayat tersebut itu menunjukkan bahwa ajale Rasulullah sudah semakin dekat. Kenapa? Karena memang Rasulullah dengan ditaklukkannya kota Mekah, kemudian orang Islam sudah banyak orang Islam, banyak orang yang masuk Islam, kemudian Kanjeng Nabi diperintahkan untuk membaca tasbih dan membaca apa? Istighfar. Iku nuduhno pedeke ajale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Spontan pejuang-pejuang Badar yang kumpul di majelis itu heran. Karena dalam benak beliau-beliau itu sama sekali tidak terbayang bahwa ayat itu memberikan isyarat ajale Kanjeng Nabi sudah dekat. Ternyata setelah diperhitungkan ternyata benar. Setelah ayat tersebut itu turun, surat An-Nasr itu turun, ternyata banyak ajale Kanjeng Nabi banget pedek. Jadi ya seperti itu. Mulane kadang sing junior iku luwih paham daripada sing senior. Kadang yo swali ngono ya, kadang apa? Swali sing senior luwih paham daripada sing junior. Nah, cara wong Jawa biasanya sing tua wis suwe mangan apa? Mangan aseme jare. Mangan uyahe ta apa gitu ya. Ya kaitane karo ndor ya. Fatat tadhiku iddaka hatta tahsul al-ma'rifah al-haqiqiyatu bidzatillahi subhanahu wa ta'ala. Wa bi sifatihi lan kelawan pira-pira sifate Allah al-baqiyati kang tersisa atamati kang sempurna. Wa bi af'alihi lan kelawan pira-pira penggaweane Allah, wa bi hikmatihi lan kelawan hikmah Allah fi khalqid dunya ing dalem nyiptakno donya wal akhirati lan akhirat. Fi khalqid dunya ing dalem nyiptakaken donya wal akhirati lan akhirat. Ya dadi sampean akhirnya ngerti bener date Allah iku piye, sifat-sifate Allah iku piye, apa yang dilakukan Allah, hikmah Allah itu seperti apa, kan sampean ngerti ya. Mulane cara pesene ulama-ulama ahli tafsir itu sampean iku nek nyifati Allah ya sesuai dengan sifat yang telah disampaikan oleh Allah. Ojo sak genamu dhewe. Semisal kaya ngene iki. Allah Subhanahu wa taala iku nggadahi sifat Rahman Rahim yang artinya Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tapi satu sisi yang lain, Allah Subhanahu wa taala itu ya duweni sifat Al-Qahar, zat yang Maha memaksa. Sariul hisab, zat yang mempercepat hisab. Al-Muntakim, zat yang Maha menyiksa. Nah, sifat-sifat yang seperti ini, ya, sifat-sifat yang seperti ini kita gunakan untuk menyifati Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa? Artinya gini. Ketika kita dalam kondisi terpuruk semisal sampean bareng nglakoni dosa apa sing pikirane sampean ora nyaman kabeh. Biasanya kan ngono nggih, biasanya nek bareng nglakoni dosa ora nyaman kabeh. Sampean ojo kelingan sifat Allah sing al-muttaqin. Kuwatir apa? Engko malah sampean putus asa.
Yang perlu sampean ingat adalah sifatnya Allah Subhanahu wa taala kaya Ar-Rahim. Oh, ternyata Allah Subhanahu wa taala itu Maha mengasihi. Supaya jangan sampai terjadi putus asa. Semono Gus walike pas sampean nglakoni apik, nggih, nglakoni apa? Apik. Aja muk eling sifatnya Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahim tok utawa Ar-Rahman tok. Khawatir apa? Khawatire engko sampean timbul rasa ujub. Lepas ketepaan konen ketika sampean duweni rasa ujub, rasa pamer, ternyata Allah Subhanahu wa taala wada'a sukhtahu fi dzalikal waqti, ya. Allah Subhanahu wa taala nyelehno murkane Allah Subhanahu wa taala pada saat sampean apa? Ujub, ya. Mulane wong kuwi duweni nek iso duweni keseimbangan ya kudu duweni sifat roja, arep-arep rahmati Allah Subhanahu wa taala, ya duweni sifat khauf. Wedi murkane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nek iso ngono nggih, dadi ana rojak, mboten rujak lho ya susah paham nggih. Rojak arep-arep rahmate Allah Subhanahu wa taala, arep-arep pengampunane Allah Subhanahu wa taala. Tapi yo kudu duweni sifat khauf. Wedi ning gone murkane Allah, wedi ning gone siksaane Allah nggih. Wa'alam. Maulaya shalli wa sallim iman